Ayo pepeling dibawa nih, ya, ini pamudutannya saking bapaknya Bapak Sukir. Ayo nah, ini enggak artis karena barongannya wis bantri ini guri. Engko ya melok barongan. Ayo Kang, jarane rusak kok, Mbak Putri Stevi. Ayo, oh iya Dewi Sakira. Rah Sakira. Rukun Islam kang limo puniki katindak nomring poro sesama ojo podo ditinggal ke ojo bongono no wiwi kok tekan omah kan dijatah sing wedok malah ora dade tenan ora dade ora dade lah iya bosok bosok alah ayo rukone lampu niku sahadat kanggo siji pepeling. Iya mas. Taksi sasaran maju mama nyambo rosari. Kasem belum kencana audio. Ugi wonten Eko Production. Aku
lagi saking maju.